250 nyok, wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nyok. Ejan, sik ngrobam nganti mantuk-mantuk e. Pripun? Waduh, Mas Dimas Abdul jane nang kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Panjer kowe mau entuk pira, Wi? 200 nyok. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nyok, wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nyok. Tampani Wi. Ah, iya. Aja kaya kowe nyong tratapan. Tuliana sing grumut apa keprewek dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sinten isi anaturan ora sih? Komeng turan lho gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula diparingi maksude. Aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahit Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kowe ora pareng. Sing ngukur penjahit Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Kuwi ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Yang bledos ditunggangi nyok. Aja ngece kaya kowe, tulis wis nato dadi ditumpaki Maryam Belin. Sritenan nang tasih jane nang kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane. Sampai. Wi tak ijoli wi aja kuwatir. Tapi nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kowe mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Ah, iya. Aja kaya kowe nyong tratapan. Tuliana sing grumut apa keprewek? Nggih niku wau. Iya, saka Mas Pak Bambang Supriyadi. Nggih, saking Pak Bambang Supriyadi. Wis transfer. Sampun. Matur nuwun nggih Pak Bambang paringipun cicis. Waduh, apa iki, Truk? Kok kon ngeces barang? Paringipun cicis. Cicis ki apa? Pun diparingi cicis. Cicis kuwi apa sih? Duit, Pak. Duit nggih. Oh, cicis. Karang bosone dhewe-dhewe ya, Gong. Nyuwun cicis, nyuwun duit. Wah, jan angel ning ngapalke basa kono iki. Ya alon-alon kok ora kowe suwe-suwe iso pinter. Terus iso omongan karo piyai kono. Niku kan asline kode nggih jenengan niku saking Pak Bambang. Kode kepriwe? Lah kula kan pun derek jenengan ping pinten niki. Iya. Kok klambine beda dewek, Mbak? Nggih, kula anu dereng diparingi arta teng Pak Dalang nggih tumbas seragam. Oh, maksudnya Pak Bambang kaya kowe. Dadi kan nggih tumbas seragam ngoten. Kapok ra kowe. Dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sinten isi anaturan ora sih? Komeng turan lho gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula diparingi maksude. Aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahit Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kowe ora pareng. Sing ngukur penjahit Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Kuwi ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja?
Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Yang bledos ditunggangi nyok. Aja ngece kaya kowe, tuli wis nato dadi ditumpaki Meriam Belina. Ya wong 75 kan cilik sing nunggangi gede kaya iki ya bledos, Pak. Soke wis nyong ganti sok truk. Sok apa reng? Truk. Rak mau ora muni ngono kok. Sok truk putraku antel lho. Wah, nangis meneh. Ora ana apa-apa kok nangis ora. Kleru le omong kok. Ya wis monggo, Mbak. Ditembangna ya anu apa gembus asmara iki. Gubuk asmara. Tak keplak sirahe kok. Apa ta jenenge? Gubuk asmara kok gembus asmara. Nangis meneh. Ora kleru yo nungas nangis ae. Monggo, Mbak. Mbak Lian. Ngesuk nyong paringi duit ya. Tuku seragam. Nggih. Niki ngene jenengan kepripun niki? Wis, rikapek. Rikapek ini nggih kula. Lah jatahe Mbak Tiwi kepripun? Aja nggih kulaan. Lho, nggih kula. Nggih kula gereng. Nggih sampean nggih tuku seragam. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Mboten apa-apa, mampek. Jatahe Mbak Tiwi kepripun? Mampek. Oh, iki tak ijoli wi aja kuwatir. Tapi nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kuwi mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Tak ijolna aja kuwatir. Ya, iki mau ana tambahan truk. Lapa? Piyaga entuk sak yuta saka Pak Tumiana. Wah, mbok mau rasa domong kireng. Oh iya ya. Wah, goblok banget. Waduh. Wah, cetha dijaluk iki engko. Mesti. Wis men ra tak keke. Men ra tak bubarke kok sesuk-esuk kancaku. Mendet sak yuta arep bubarke rombongan. Abot sak yuta aku mbangane ngekeki kanca-kanca tak bubarke. Sesuk-esuk bubar sesuk ora masalah. Heeh. Kowe anggere sesuk bengi ora mangkat tenan kapok kowe. Kowe ya aja. Mlumpuk meneh. Ayo Mbak Lian. Ji, bawane napa niki? Napa langsung mawon? Apa sih Rika bisane apa ya? Tuli nganggo bawa aja cara kula nggih. Heeh. Kulon mawon. Cara kulon enggak apa-apa. Merica kecut singgah. Wih, ra nangis kowe DC Mbak Lian. Muni piye? Meripat kecut. Merica. Agung iki gawe-gawe merica kok meripat to. Ya kurang mumbul ya Mbak. Saunine wong bagus ngregetna ati wong bagus ngregetna ati. Klambi cekak. Kathok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak, ya klambi sing cendhek. Tuli apa? Ora ketang dadi. Kambok ganti cak. Tur. Ganti cakepane, Mbak. Pripun? Klambi cekak ora Klambi kotan. cekak ora ketang. Klambi Bosok. cekak niku klambi sing cendhek. Krungumu apa? Klambi cekak ora kotang. Ra tenan. Klambi cekak ora ketang. Nek klambi Ketang. Waduh. nggih pas niku sih. Krunguku. Aku iki kegemar aku. Asem. Monggo. Batur reni mas Kangenan ya
Klambine cekak ora nggo kondang kul mesti lara. Roro iki beda karo lara. Kono diwrisake THT kono kupinge. Kuwi sing marahi kowe iki nang ndi ora ndek HP nganggo headset. Oh iki ora duwe HP kok kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae. Anu ming tak sak abele. Ya kuwi glelengmu kaya ngono. Mulane kupinge bosok. Men. Aku gemang. Aku gemang bukti wayu mundak dadi lara Aku gemang diwayuh munggah dadi kelaran-laran. Bebeh kan nggih nek diwayuh. Apa? Bebeh awan ditandingna rupane, bengi ditandingna Rasane ya. Mbok kaya niku biasane. Sapa iki mau sing ngejak bubuk iki mau bebeh. Bebeh. Krungoku boboke. Bebeh kok bubuk ora. Ya, wis ora apa aja diwayu ora apik kaya kowe. Nggih lah. Iya. Larak. Iya sih. Larak atina. Larak-larak. Kang randak selawase Tuli dadi randa ya ora apik. Kepripun sih, Pak? Randa sih kerep dirasani sanak kadang toko teparo. Napa nggih? Iya, randa iki kudu ngati-ati. Bebasane wis diati-ati le mlaku dijinjet-jinjeti nek jeneng rondo dirasani. Metu sithik, halo, kelayapan wisan. Ngati-ati kaya kowe aja seneng dadi randa. Nggih, lah sing randa sinten? Lah nyonge ora ngerti. Ora ana sing randa ki ning kene. Langkah nggih. Gadis-gadis nggih. Apa? Gadis-gadis langkah sing randa. Kiye gadis? Nggih. Kaya kowe gadis. Perawan. Perawan-perawan apa? Lah niki wis pada ndoboli kabeh. Oh jenengan pirsan ndoboli barang. Ndoboli kan cara kulon nglairke kaya kowe ndoboli. Ya wis pada ndoboli ciri-ciri wis pada ndoboli kabeh iki. Sing pojokan kae mung durung metu macan kae. Gruak dapurmu. Mak ejan sing ngrebab nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, pas di Mas Abdul jane nang kene ya Mas ya. Iya. Ada nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane kudune teng pundi kula? Ya aja dipasne sing ngrebab. Kula kan ngepasna kedangane pas jret kaya niki lah kula kan kepripun? Deng deng tung tung jlet deng deng tung tung jlet ngono sing ngrebab langsung. Endi ta Mas jenengan nggih? Tuli aja kaya kowe kae tuli ora wedi bojo Rika ya. Anak bojone kok. Anak bojone tuli tumindake kaya kowe. Kebangetan timen. Iya wis. Ora ngapa-ngapa dengkulmu mlocot. Ora ora dikapak-kapaken ya. Ji. Matur nuwun ya Mbak Lian. Lunas nggih, Pak. Lunas. Nggih. Kono gawanan kabeh. Nuwun. Ikhlas boten jenengan. Ikhlas kok garinya mudhun ditagih. Ora ono wae. Ji, matur nuwun Pak Dalang. Ya. Wis tekor meneh. Ya wis ora apa-apa kaya men dinggo tuku seragam Mbak Lian. Iya tuli sing apik ya, Tru. Iya. Sritenan Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Ha nggih.
Bako sapi, dagingnya didol, kulitnya nggo jaket. Mbak dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh, nalon-nalon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten? Malih mboten. Wah, wis jan malah nambahi bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis, jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngetek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Nggih, anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih, nggih. Pun nempun gek mandhap gek adus, Mbah. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Heeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro, Pak De? Loro sing siji nggo serep e. Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih minangkani. Kongslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sih. Ya. Huruf. Oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana meneh le mbawani wis. Oh niki juara anu maca pat. Oh, nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu, Nggih. Mbak Cange. Dalu. Nggih, niki Rombongan rombongan panjenengan Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Teng pundi mawon mresani menika. Nggih. Nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon riyen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Sepe. Seono kok ngapusi jarine juara maca pat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero iki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih Wah nggih, sae menika nggih. nate kalih Pak Ki Sena Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegolke. Nggih. Oh, dados ngertos jenengan. Ah ngertos. Oh. Jenengan gladang kiwa to. Ah nggih. Antene inggil nggih. Ah nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, kono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Oh. Ah nggih, glandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Nggih. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen. Mantap. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Nah, mangga diaturake cape ngono pepeling. Ya, ya. Ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Aduh. Oh, nggih, Matur nuwun. Heeh. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Lumayan. Lumayan. Wo lah oke banget. Oh, lah iya wis. Oh, Wis. kathah sangat. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Wah, iso iki. Oh, rokok Mbak Tatin, siong. monggo. Mbak Tatin, wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, nggih. langsung ayo tim di langsung, jumenenge. Sri Uning. Ya ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo. Monggo. Wis. Wah. Sapa pokoke? Monggo, Pak. Dibawani kenging, diatasi kenging. Sepinten Nun, Mas Geter? ya sak cintrung wae. Enane Sinebut pahlawan putri Apik iki. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng
Suralawe Duk prang tanding bojone Goro Kurang, Pak. Cakepane kurang niku. Nggih. Duk prang tanding Bratayuda. Duk prang tanding Brata Nah kliwat niku Pancen. kliwat pundi Pak Seono Modar. Duk prang tanding bojone Goro Bebelo. Tetelo Bebela. Kok tetelo pohong. Ora emosi. Seono ora kena emosi. Mboten. Apa wis diparingi kok emosi nggih, Pak? Nggih, nek emosi niku lek mungal nek seni iki nek emosi mboten sae. Mboten sae. Gak cangik. Kedah iso ngemong. Ngemong. Aku ambek dimang kuwi. Hah? Tekan pundi, Pak? Stres wae. Sreuneng tan burung sreuneng Gumoh. Terus. Dadi kusumaning bangsa Wah, ngromong bong supit. monggo Ditiroke. Ya. Srihuning mustika tuban lapung tresna lan sawaya bae Oh, oh, ya. Wait. White.
Mas. Matur nuwun yu cange. Sampun sembah nuwun, Pak. Nggih. Sritenan Nggih. Matur suwun. Ya. Oh, ngatos-atos. Kudu sing sabar. Wong jenenge ngadepi piyayi akeh. Ha iya. Panjenengane ngono kuwi mergo saking tresnane. Tresnane. Nah. Aja kok malah gonduk. Lah kowe kuwi kok aku takon kowe kuwi kok. Asal kok aku etuk kok seneng. Aku entuk soalé. Wah ya ra ya syukur rezekimu Mas ya. Iya ya le maro nang nggonku ya karo si Pak Yanto kok Dek. Iya matur sembah nuwun. Pak sapa ki mau asmane? Iki mau ngerti ku RCTI ya kira. RCTI iki apa? Oh Pak Wakimin. Nggih. Nggih. Alias hotel. Kok hotel lo? Jenenge akeh banget hotel barang nggih. Aku maca ning plakate. Iya. Ya wis paring apa-apa ki mau wis diparingi karo Pak Wakimin karo Mbah sapa. Aku men gumun mbahe mau lho. Wis umur semono kok lagune njaluk neng gelis. Ha iya. Ayo kuwi Aku neng dene piyai semono ki munggah kula nyuwun ulur kambang. Wah, wangun ketok le temuwa kok neng gelis. Neng gelis tumpakan abang. Wah. Tumpakan abang. Lah apa? Abang ijo apa jenenge neng kuwi rak jam Mas. Apa? Kuwi bedane jam kene karo jam Jakarta. Kok iso? Nek jam kene jam beker kae lho Mas. Heeh. Kae nek jam 12 unine neng kuwi jam 12. Ning beda jam 12 Jakarta. Nek jam 12 Jakarta? Neng. Ngene kuwi. Oh iya. Ya kasih Mbah mau. Neng geling. Iya. Matur sembah nuwun. Ki ya akeh sing padha nyuwun ki gentenan saiki Mbak Ika ayo nyuwun lagu Sesideman. Oh iya. Diaturake monggo Mbak Ika. Ya. Kabeh entuk kok. Ayo ngadeg. Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene gedhe. Culuk kok culuk. Bareng sedai. Bareng sedai yo grogi culuk. Aku anggere cah wedok apa meneh. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Mas Sihono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk wae kuwi mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal ya hooh wae. Heeh. Kok ngono kok ya ora wis sepuh ki ora mikirke Neng gelis. neng gelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngemat karo nyawang ya padha wae. Nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngemat ki mesti ngentek mencereng ngono kuwi. Apik ta, Mas? Mbasan duncali. Meow. Iya. Ya. Mbak Ika iki. Sesideman. Mbak Ika Sesideman. Lagune. Lagune. Wah iki Mas ngejak hawa meneh anggere wengi ngene iki.
Ngejauh apa piye? Ha kene iki wong lurus-lurus saja ya. Lah kok ndak kleru. Ndak kleru lagi Mbak Ika sesideman. Lurus-lurus saja mongko ya wis ra iso apa-apa kok dadine. Ane bojoku wingi ya sambat kok. Weh, Mas, jane aku ki wis ra kuat karo kowe. Aku le wangsulan ya jejamu aku. Lho. heeh. Jejamu pi aku melu yoga ya ora oleh ngono. Ya ora oleh wong kowe bojoku kok dipek yoga aku ya ngono kuwi. Yoga iki maksude senam. Oh, senam anyar ya, Mas. Heeh, ya ora wis krungu suwe aku. Wis krungu suwe. Wis. Oh ya kok eling kowe iki ya. Sapleke oke hadiahe kok elingan. Ya. Lho, lali. Apa? Ayo lali wis rasah nyanyi kok. Bawa nggih. Wiwitane Tak ewangi. rada serak e. Wis serak. Heh? Combeni sik. Sebenene apa? Ana keran ra to? Kok lek kejem Kurang to? ajar. Sindene kon ngombe kran lho. Sik, kae lho Mas, sing wedang adem panas karek ana kerane to, Mas. Oh, sing nang nggon Dispenser kae. Nah, dispenser kuwi. Oh, tak kira nek kran banyu. Ora, cah ayu-ayu kok keran gedhe lho. Iki wis ukuran. Iki ngopo meneh? Piye kok sik? Apa Aku iki? omong-omong penuh dengan nganu to, marai pertanyaan. Maksudnya keran ukuran piye? Lho, ukurane iki pirang dim ngono lho ana dhewe-dhewe. Nek Ika iki pirang dim kira-kira? Sik. Piro? Pas nggonku, Mas. Ah, ora wae. Sing tak nggo keran. Anggonamu ki diputer wae. Pucukane melu mubeng kok. Hah? Saking semangate kerane, Mas. Ora wis ra Kuwi ono. ngopo anggere kok ngono mesti do seneng. Mbok ya sing apik-apik wae to. Oh, sing wiwit ya jenengan no. Ora kok. Aduh, surjane apik tenan ngarep buat. Apik ngadepi cahaya ayu e. Raketan le didelok karo surjane. Lho, terus demok ta? Iki le tuku ning endi? Le tuku. Ora tuku. Terus Iki saka dewa. wah, dewa. Aku pas topo. Heeh. Pas topo kuwi. Pas jenengku topo kuwi aku mbiyen. Wis gak nyanyi, udah ditunggu. Anderek sang pekik. Wis to aja karo aku ki pekek-pekek ning aja nderek aku to. Sing arep derek jenengan ki sinten? Aku Ora ya. Aku yang bedek ora mesti gemange kok. Oh nderek sik ana demen ketuyung-tuyung uripmu. Piye to? Enak to rekoso? Marahe mumet to. Lah, nek mumet iki kan gampang tak apusi. Ya. Oh, padune arep ngapusi. Lho, ngapusi ki angel lho. Ora iso. Aja dimengke ngapusi lho. Ngapusi iki perlu pikiran lho ya. Nganggo pikiran, nganggo teknik trik. Apa ya? Kulino. Kulino. Kur nguliahi nek aku ki ora. Oh kuwi nek ora ndagel sobo pasar kok. Sobo pasar. Nek sobo manding aku. Oh. Nyopir. Nek ya bener ora tau dinehi fee aku. Gak malek kulinggo nang angkringan tuku wedang dhewe. Ning muga-muga merti dusun iki sesuk wis mulai kabuh kompak. Satu tujuan. Satu tujuan kabeh nggo fee. Priya bagus. Ngece nek iki. Kese piye to? Ayo ngene kok bagus iki piye to? Lho, bagus ki anu apa jenenge iki ora kudu baguse kudu kaya bintang film ora. Wong wedok nyawang wong lanang ki baguse ki dhewe-dhewe. Ana Ika nyawang kowe ketok bagus. Delok aku ketok elek. Ya lamur. Berarti Ika mripate lamur. Ha iya. Lamur rak sing siji, nek inji rak katarak to. Banget nek kuwi. Ha iya. Aku kira ngalem sampean no. Iki mau cakepane ngono kuwi. Kowe ngalem sapa? Cakepane Cakepan kok dialem ki kepiye to? Duh, iki mau nyanyi, bawa. Oh, si bawa tak alem ya ora apa nek seneng bawa monggo nek wis. Walah si Nah, Hono. berarti dhek Ika nyawange bagus karo si Bawa. Bawa. Iya, wa. Wis sak karepmu. Heeh, wis sak karepku wae, Nduk. Ya gek nembang wae. Kang Allah bu daya
sowan menyang kutha gedhe iki mau nek Pak Hotel ora ngono lho menyang kutha-kutha gede banget mesti ditambahi ya asun guyu ra kowe ora dikatekke to sakake sayang alah wis mumet urung wis mumet urung urung nek wis arep tak tambani tenan ora sida mumet dadakan bendera terus kayung-yung slendang kuning kang saking manding bukir swara kurang pramana ning wasesa ngungrum jaman ngawur ngantuk si deman kok ya ngungrum marang bendara nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman becek patenono timbang liwat kincang ing alismu kuwasa ngendang salah
Oh, tenang. Buanter banget. Semangat. Seru kok. Ora Mas aku bareng sik nyanyi kok lemu girong kok. Yo. Wis pokoke angkat ae. Semangat. Oh, semangat kok ngono. Lah piye? Semangat ngene. Oh, semangat ngene. Semangat kok ngono. Kleru to. Kleru. Ya ngono ya ora apa-apa ngono ya termasuk semangat. Heh? Ora, kowe ora ngerti sasmitane Ika kok. Oh, ayo mulane ya ngerti deng kok wis ora. Apa? Ora apa-apa. Iya, iya. Yo kayu. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine kowe apa wae nadyan sasi depan mesti tak Yo. Yo. luweh becik patenono timbang pepisahan ati wangi samutana marang kula warga garawalan praputra liwat kincanging atiku kumasa ngendang rasane atiku nadyan musling serius aku isih mampu ngrateni salahku mongko kowe bocah gunung nadyan pecah gunung kedumongan rimpo jiwa ragaku tak kurang kahormatan mamrong rupeng ngarepinjo piye penak ora Kok lemu ngegol kemempengan to? lah Aku kepiye ketinggalan ya. Aduh, lah yo nusul. nusul nek ketinggalan Nusul mah dikeplak kon mulih. ketoke boyoke lara Heh? boyokmu lara Kok ngerti? lah ketoke Apa wis kulino? Kulino apa? Kulino boyoke lara. Ah iya. ora Kayak Ora, ya? seneng banget karo goyangane Ika. Hooh. Kaya bahagia. Nang omah ra tau entuk goyangane. Heh? Monoton. malah Ya, curhat streaming lho iki bojomu ndelok lho. Tenang, Mas. Apa? apa Wis ora tak kon nyekel HP saiki. Oh iya, berarti wis aman. Man, Pementasanmu wis aman. amane ndelok ning tangga e. Oh. Iya ya. Ya, terus mangga. ya Ya, terus kan, Nduk. urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine kowe apa wae nadyan sasi depan mesti tak joke Matur suwun Mbak Ika. Kalon-kalon. Wah, jan. Dasare bocah ya isih enom. Lah ya enom nek sindatku ki ra ono sing tuwa, sing Kulit. tuwa bintang tamune. Kulite nggo jaket ya apik. Apa? Nggo jaket apik lho kulit. Apa nih? Kulit Kulite sapa? sapi, Mas. Ora wani ya, kulite Ika maksudnya. Heeh. Oh, arep nggo jaket to? Eh? Arep nggo jaket. Ora weh.
Ah ngopo? Mah rasa turu. Piye Mergari arep ngopo nggo ra iso jaket tuh? to piye? Heh? Arep mbok jaket to piye? Ora no. Nek ra wani. Rasa triya nek aku nek ora tantang ngono ho. Ora. Piro ragate ya? Tak nggo kaos kaki wae. Weh, Malah nggo kaos kaki piye? kok elek mbok idak-idakno. Ya ora kaya dele. Yo tak naik vitamin. Yo. Sas. Ayo sa ori sa. Mantek sa ngono lah. Piye kok lunga ki ngapa? Kula tak wonten wingking rumiyin. Lah ngapa wong dinaik vitamin kok? Nun, Ayo sa. Ayo. Lho piye? Oh. 3 lho, Sih. Sih. 3 lho. teluwe vitamin B komplek kabeh. Alon no. Aduh jan mah ora Iya, tegel. Mbah. Putuku. Kedah-kedahe ya no. Sih. Ngopo kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku do ditresnani cah cilik mergo sayang. Wis sawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lah iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung. Ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glog-glog gedhe karo Andro. Dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae ya. Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora? Ora. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehe napa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Lah napa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu. Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Kok lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lah aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng Oh. Wih, tresnane terus aliyane nganak ngono lho. Duh. Tak piye ta ya? Pripun to? Lucu to, Mbah? Lah kuwi kira apa-apa wong bidino anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ora dikone. Aku ini teko telat kok. Hah? Oleh teko telat kok. Lah karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok lah kon kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah. Oh, kuwi. Oh. Kok kena pasal piye? Iki antarane simbah karo putu. Putu. Ora ana pasal-pasalan. Aku tak ra ngopo-ngopo weh. Gak protes. Kowe kordo pengen ya no. Nggih, lah nika pun ngeten-ngeten ajeng dumuk. Aja. Wis ora iki putuku. Ayo. Oh, ameng dumuke kok ndelik lho. Aku ki neteki ndak weruh kono. Piye nok sehat ta? Alhamdulillah sehat, Mbah. Hati-hati. Nggih. Momong jabang bayi. Nggih. Aja peplayon banter-banter. Boten indik-indik Oh, mawon. meteng kok kon playon. Mula tak elekke. Nek turu aja mengkurep. Oleh ambene dikerowok ya. Tinggi wadah niki. Ya, anak ra dikerowok teneh dubengke iso ser. Iya ya nak saya. Nggih. Iya nembang apa sa? Enten pamundutan apa, Pak? Iki oke pamundutan selendang biru. Kembang rawe nika Nggih, kembang rawe ora apa-apa. Ya, mangga. Ning aja oke-oke. Nggih. Gateli rawe iki ya. Sritenan nang tasih